ini ngono kuwi. Permesti yang aja bukti tak bocekno aku cek urip ya. Ajen ono temenan niku. Wit nyamplungan. Oh, nyamplungan. Awale pripun ba critane? Wit critane iki saiki ngono. Sesek mau niki mangan nang wong komplikan-komplikan. Nyamplungan niku. Heeh. Nek mangan nang ndok kono nyemble wedhus barang. Nyamplungan. Heeh. Lu dikingakno nyamplungan. Nyamplungan lha iso nyamplungan ngoten iki. Iki ana wiki kuwi dah ngono. Nah anu dok nek bodo-bodo ki lomba. Nyampung niku. Kuwi ajenan. Tidak loro ngono kuwi cekakan-cekakan. Ya nek ki munggo dok ajen dhewe arep ya. Iku Pak aku cilik Pak Mulut kuwi. Nggih, Pak Mulut nggih. Nah, aku dudu boyong jarene di jak ngonggae kebo. Nggih. Mamne kan Pak Mulut rene kan durung ana kebon, durung ana padang ngene iki. Di alas. Nggih. Aku ndak kene nung dijarene. Nggih. Ya iku Pak Mulut iku, Pak aku cilik iku. Mbah Mulut niku Pak Lek nggih. Heeh. Terus jane aku iso tegene wong ana Pak aku wis ndak kene. Nggih. Kampung berarti kampung Nyamplungan tese penduduke tese pinten, Mbah? Sekitar niku? Alah. Mbok. Kono iki terus muni mosok kene iki. Iki terus iku wetan iku siji malah penduduk ora mbedadi ah. Nggih, Mbah. Wong cek-cek kuwi nggih penduduk. Oh, ya kene iki ya wong Madura, kadang kala ngono wong cek. Bareng ketikan wong Jawa lho wong cek minggat kabeh. Edo ngale mergo wis kaki wong Madura. Anu wong Jawa ya metu lawang iki ana wong Bugis. Heeh. Anjir ndi kebon nek. Nggih. Lho. Bisa ni aku dok. Malu itu gede keluyuran. Nggih. Mam niku ngene. Aku kok munggah ora mikirake nyanyi kuwi iki padha-padha anake ora duwe. Lah engko nek aku ki gawe wicane wong wedok engko kaya kaya apa ngono. Nggih. Dadi aku ku dunge ngono ya. Wis anggere janem-nem kuwi aja kudu gandengan aku ki karepe ya. Nggih. Lah aku setek gayanku mider, takok cacili-cili. Takok cacili-cili sing cilik-cili ngono kuwi lho. Makmu masak ta ra? Lho. Nek masake wong tengah wengi iki wis ana wong. Iso wong galak-galak tenan. Kadani muri gawe got nak pinggir laut ngono kuwi lho, jajar renang, kalen-kalenang. Darane cara nak kono ku kalen-kalenang ngono pinggir laut. Nggih. Lho iku kalah dikit jebak. Amangane iku nek cara saiki menawa pati condang belum menawa. Nggih, pati condang. Iki marai dabu nak awak. Nggih, leres ndang. Iku dabu ngono. Dadi niki wong Jawa iki dintekno. Tekno Jepang. Nggih. Anae wong jenenge wong Jawa kok dintekno ya kangilang. Ajeng sik londo ya. Saiki londo ya malah kumpul wong Jawa ngono. Nggih. Wong melu tunggu dabu aku. Nggih. Liyane sampe. Kok pegawe kudu dawa diwek Jepang iki do melu kok ring gubuk-gubuk ngono kuwi. Ora wani ndok Mas. Nggih. Nandur ngoten nggih. Iya nandur. Mangune nggih iki babat ikan dik wadang kabeh. Ikan duri jagung opo kuwi barang. Jaanane wong kepengin nandur. Ora kemune iki ono wong menying ora. Mboten wonten. Karepe njaluk sak pira. Aga ya jang kubure mah muda iku tek. Tanah iki. Itulah gitar lah pira. Nggih. Tanah wong tujuh mek anu ki lho asale nggih mek dolok, dolok mek kayu didoli kan padang iki si. Nah terus di langsung ngake ngono kuwi saya mau ni yo anu lak manu ya karung ku lho sak dijarian selendang yo yo ora kuat tuku gumbal karung karung nah, karung ku nek dikemul ketemu manu gedhe pancen rekoso lan iki ora ana wong sing nang amau niku pancen anu bisane ana apa-apa dicegah Mbah Dacok iku pancen ora ana wong nang kene nggih durung ana wong kok cita nggih mulane cek digom barang rak muni ra wong akeh nggo cara manusa urip ngono kan tak akeh nglimpuk akeh wong kok nggih dituku ku tak kan akeh-akeh wong lah dok lah rame kok. Nggih. Menawa kadang aku kaya ngono munggo menungso nggih, ajake ngendi dadok urip di rumah yo. Nggih.
mulane cek bombarang nok. Arepe kopi tinggi cerak muni. Nggih. Wong bom kok cek kuat rak muni. Nggih. Lek ana apa-apa, ana kecapu barang ngono kene ya aman. Nggih. Ora ana wong mlebu mrene lek. Nggih. Anu kowe jek menang ki taman janin ring Jepara. Nggih. Nah, yang digawani ngono. Nggih. Apa darmo yang digawani lek cekol matine mati wis tuwa. Ora di terus dipateni kok. Nggih. Anjen klip. Mulane aku kuwi ya wis pokoke panjen tak cari urip kowe Mbah Datuk ya. Nggih. Pertama ndok kene ya Mbah Datuk sing tak nggih jaluki sandang pangan aku yo geger waras iki. Geger waras iki. Aku muni iku muni ya dise ra. Ya Darto barang sing bangun. Nggih. Kurame kae. Zaman macam matang poi. Gejaran gejaran yang gowo. Nggih. Nah. Mesti kone anu Mbah Datuk dulu. Ayo kok munggo aja nimbali Pak Darto rak do rak ngandel. Nggih. Aku Pak Darto bareng mlebu sing rumati ya ndak aku bareng kok ngene. Nggih. Ato bareng kalih. Bareng kalih ya, Mbah. Pukul pukul gedang sini iso diolah. Ono tambah tambah. Wong mbah-mbah aku kemangane pace. Pace. Panjang umur. Iya. Wong jaman dulu kemangane melarat. Anjir. Kok iku mangan sak duduke. Nggih, Pak. Tapi ya anjen tak ya iki sehate niku lho anjen. Iki bareng ana pangan selot gampang, malah selot kakehane do mati. Lah nggih.